Ngono pemirsa. Kaya ngono lho pemirsa. Delok dhuwur ya. Iki nek sarepe melihat-melihat sebelah dhuwur. Iki nek wong ya kaya ngono kuwi. Uji lho, tapi yo sebagian. Nek sing dhuwur pemirsa. Nek sing sor iki kan raran sing dhisik ya, malah mati. Tapi alhamdulillah sing dhuwur, sing raran sing keri sing pernah tak gawe konten kae pemirsa. Sing pernah tak gawe konten kae ya alhamdulillah ki kaya ngono lho pemirsa. Ya apik. Tuwe iki apik ya pemirsa, apik tuwe. Tapi sing rong kedhok ki tuwe nyet jarakku jan ndak sip ngono pemirsa. Kuning kabeh pemirsa sing rong kedhok kuwi. Magane terus udan bacek terus. Nek sing kono ki alhamdulillah rada apik pemirsa. Ya tuwe-tuwe iki rada apik. Ya alhamdulillah iki blarak-blarak iki ndak enek ngono pemirsa. Ndak ndak nyeblok. Pemandangan yo indah lho, tapi iki wis padha tirai, jagung-jagung tirai nek wong-wong iki rada ngene iki bentuke ndak seindah dulu pemirsa ya. Jadi ora indah banget.